dermong lakoni gak ngerti departemen perkirian. Kok kula to niku. Takon piye? Sebabe apa kirik kok nek nguyuh sikile dijunjung sitok. Kok nek dijunjung kabeh loro mesti ambruk. Pengen praktek ning ora ambruk. Oh iya sikil. Oh iya. Berpengalaman Mas, berpendidikan. Nyoto-nyoto nek jenengan iki asli saking Nganjuk, warga Nganjuk. Dipamerne nek iso apa masalah IQ ning SMP Negeri 1 Pace guru-guru nggih lho daerah mriki mawon. Sebab wisata wonten Nganjuk pirsa. Lho iya no. Paham? Paham. Sebabe napa wisata air terjun niku kok dijenakno Sedudo? Sedudo. Sebabe napa? Sebabe kuwi biyen ana sejarahe. Ah niku kedawan nek niku. Kuwi taun 1900. Kuwi biyen jaman Sawung Laga. Cara HP no rame jaman Diah Fafa, kemudian zaman Ida Laila dan zamane lah piye? Ora berpengalaman. Ora paham sampean niki. Lah piye? Ora ngerti sebabe napa niku air terjun kok dijenakne Sedudo. Sebabe apa? Sebabe gampang nek kernet supir. Kok iso iki lho? Kok nek dijenakne Sorondo angel omongane. Mula dijenakne Sedudo. Ora nek Sorondo. Oh, dudu karo rondo to. Nggih. Wah, apa enek pariwisata kok dudu karo rondo. Enek mboten? Ya ora enek kok. Sampean mikir cekak kok. Paling ora iki bedhekan iki sing berkualitas, sing guru-guru kene matkul upane matematika apa bahasa daerah, bahasa Inggris, pengetahuan sosial paham IPS. IPS roh. Lho iya no. Presiden Afghanistan sapa jenenge? Ora roh mumung barok tok kok. Ya ora? Iya. Gak paham niki ora pengalaman. Ora ngerti. Presiden Inggris gak pengalaman. Modin Pace kene gak ero. Lah hubungane IPS karo Mudin iki lho apa? Lho, niki pengetahuan sosial lho Mas, sejarah lho. Mudin Jepang ora pengalaman, ora berpendidikan. Masa Jepang ana Mudine? Lho eneng no. Lurah Hongkong ora pengalaman, cah bingung ngene iki. Padha-padha ndagel karo ngene ra SDM-e dhuwur angel iki. Desa mawon nggih sing gampang-gampang. Desa wae. Telek sapi jenenge apa, Mas? Lencung. Telek sapi. Lencung. Telek sapi. Letong. Telek pitik. Lencung. Telek wedhus. Serindil. Sampeyan iki nek telek kok apal nek presiden ora apal apa sampeyan iki sing dipikir mung telek tok to? Saiki tak bedheki. Kowe mau ngrebuk masalah telek. Nek kowe mlaku ning totokan. Enek telek saknuk. Iya, telek saknuk. Enek telek kuwi dalan buntu, sampean mara ning gang buntu, enek telek saknuk. Sampean balik apa tetep ning kono? Apike piye? Lho. Apike piye? Nek ana telek ngono kuwi aku cara kowe apike piye? Apike piye? Apike yo balik. Lah, ora usah balik kok baro ning kono wedi nek dijukuk wong to telekmu mau. Heh. Ora nek dijukuk wis toh ngono wae ora sambut pikir. Tak omongi. Omong ngono sakarepmu. Telek. Mboten ngaten, pokoke kula mendudunga mawon mugi murid-murid wonten SMP Negeri 1 mencetuskan sebagai generasi bangsa yang hebat sebagai mahasiswa-mahasiswi yang apa yang ditujukan yang dicita-citakan selalu tercapai. Panjenenganipun Pak Maryanto matur suwun. Komite segalanya dan segala ibu guru, bapak guru ingkang ngasta wonten SMP Negeri Nganjuk. Mugi-mugi pun paringi yuswa ingkang panjang, rejeki ingkang kathah, ingkang barokah lumeber warga masyarakat Pace. Mugi-mugi anggenipun merdamel pun paring rezeki kathah. Amin Allahumma.
Ingkang kagungan putra mugi-mugi dados ingkang saleh lan salehah ugi semanten bakul-bakul ingkang dalu punika wonten acara menika katuturan laris sedaya ugi sedaya kanca-kanca yoga lan kanca-kanca dalang mugi-mugi laris sedaya semanten ugi kanca-kanca yoga kanca-kanca dalang kanca-kanca kula laris sedaya amin Allahumma amin. Kaya mudin ro. Wah wis kaya mudin tenan, mudin tenan. Mudin Jepang. Mudin Jepang. Jepang kok mudin. Mbak Cange, iya ngadong duka ingkang kathah dalu punika ingkang nderek sowan sinten kemawon. Loh, iya ana bintang tamu yang sudah ditunggu-tunggu dengan masyarakat ana ing Pace. Pace. Khususnya keluarga besar SMP Negeri 1 Pace. Nggih. Dik Niken Salindri uga kepareng sowan ana ing SMP Negeri 1 Pace. Cocok lho diaturi aturan minggah ngoten. Heeh, ditajake ya. Oke. Ayo tang tak. Ya. Ya. Sing paling ambyar. Nggih no. Ha niki rak kowe ngerti. Calone kula niki. Sapa? Salendro karo Salindri. Oh, ngono. Nang tekoki mawon nek mboten pitados jenengan. Heeh. Dadi iki calonmu. Nggih no. Calon bojomu? Calon adikku. Bojone kula niki lho. Anti corona. Penyakit mawon mboten tedas niku. Ora tedas. Cek 1 1 cek. Oke. Wilujeng dalu. Sugeng dalu. Masabar sing ganteng dhewe mboten enten tunggale. Ya ampun ya ampun. Ya ampun selamat malam. Selamat malam. Good night. Good night. Iya. Good night ya. Yes. Titik-titik ala ketara. Piye kabare sampean? Go sehat. Doa sampean aku sehat. Alhamdulillah sehat, aku ya sehat toh Mas. Sekolahnya lancar? Lancar Mas, alhamdulillah. Sampean piye iki kuliah ning ndi? Lho kuliah ning isi. Oh, ndek isi. Ndek isi sampean nginep ning ndi? Lho ning kos. Oh, ndek kos. Kos-kosane gedhe ya Mas ya. Iya, gede. Ya Allah Gusti, kek baru aku gedeng aku ya ampun. Kowe ning ndi kowe ya sekolah? Kos-kosamu ning ndi? Ning kuburan. Hei! Sebelah kuburan. Ya ampun. Ndi sekolahmu? Piye ayune piye jajal kedipane? Ya ampun Mas Akbar. Ya ampun, Bejane kambel ijo. Artine bejane sing duwe bojo. Ya ampun. Ya ampun. Tegane klopo ijo bejane sing ora duwe bojo. Ya ampun. Lho, saya komentar Bu Parsinong. Komentar niku pripun? Kok ketoke mesra niku sinten jane? Lah kula mbon digendeng-gendeng kalih niku. Wah, niki ngoni-ngoni jenengan. Cek. Oh, ya Allah. kowe omonganmu ra enak. Sedikit bicara sengak di telinga. Sampe ngoni-ngoni ku napa ta? Ayo ngoni-ngon aku mbok anggap kirikmu to. Mboten to. Kirike gawe. Maksudnya ngoni-ngoni gandengan dolan. Wis ro kirik dereng ben. Dereng. Pundi ta kirike? Pirsa kirik dereng. Dereng. Kirikne gaene ngeleti. Masa. Ane aku ngoni-ngonmu gek kowe tak ngeleti ngene terus. Ora aturan. Inggih Mas. Niki sowan wonten ing SMP Negeri 1 Pace. Oh nggih, didongakne nggih Mas nggih. Heeh, didongakne ndang paring ular-ular ayo. Kagem murite. Semoga bisa menjunjung nama baik sekolah, bangsa dan
isih enom kok mrip apa iki kupinge katarak. Pak Marianto. Pak Marianto, jadi dongakne kagem Pak Marianto. Mugi-mugi panjang umur, sehat, selamat wilujeng. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kowe iki jane pola apa gatelen to kok polahmu? Polahmu lho ngene-ngene. Aku ki ndongakne. Antungane mbok cawe wedok iki biasa ngenang ngene. Ya bene saking semangatku. Totalitas kok, Dik, ya? Totalitas. Totalitas lah iki sesuk totalane piye ya ora roh kok kowe. Muni totalitas wae. Pak Marianto napa kersa teng mriki nggih mboten napa-napa lho. Kersa banget lho. Kersa banget iki sudah dikonsep pancen Pak Marianto Katuran mriki. Oh iya no. Lah monggo no. Ngono. Ya monggo Pak Marianto. Tepuk tangan ayo disempoti truk. Marianto. J Pak Marianto sampun minggat mriki. Luar biasa. Nggih, Pak Marianto asmanipun Marianto. Marang sapa ora beda-bedakne piyambakipun bahkan berpendidikan atau tidak selalu dicedhaki dan selalu silaturahmi. Dirangkul podo. Yang dipentingkan bukan kepentingan pribadi tapi kepentingan umum. Tumata nggone ngasta ning nggone SMP Negeri 1 Nganjuk. Pace. Pace Nganjuk. Kabupaten Nganjuk. Iya. Diajeng garwanipun Kakang Diajeng Niken Salindri. Turuk. Loh, ngejak ketoprakan to sampean? Sampeyan dadi apa? Aku dadi bojomu kowe Roro Jonggrang. Oh iya. Dromo. Sapa kae jenenge bojone Roro Jonggrang? Ora juga apa? Bandung Gombowoso. Bondowoso. Roro Jonggrang. Aku tresno sliramu Roro Jonggrang, donya ora ana sliramu. Jagat ora ana papat mung sliramu, donya ora ana 5 mung 1 kowe Roro Jonggrang. Aku tresno karo kowe. Jonggrang, aku tresno kowe Jonggrang. Loh, ketoprak modern. Ketoprak modern. Modern nek cuma iki menututi zaman. Oh, ketoprak milenial lho ya. Aku njaluk omah cacah 7.
omah gede istana. Barno mobil Lamborghini 3. Terus sawahe 3 hektar. Wis hop Emas-emasan sing 3 gram. Hop gak rabi lah aku arep nang guyangan ae tulimo entuk wis. Hop. Hop. Mas Lindro, piye to iki kan? Cinta iki harus diperjuangkan. Alah cinta telek apa nek ngono kuwi aku njaluk matiku wae. Lah piye to? Njaluk nek omah tikat. Lho kuwi kan memotivasi. Kuwi pena lho. Garek sampean Wong aku wae kos kok. Sik to garek ngedol ginjel ngono tok paling ya wis keturutan kabeh kok. Wah. Piye? Bener. Sik to aku kok mbokon. Lah aku nek pengen aku mbokon adol ginjel ya aku culiken. Culiken aku. Mah, sampean tak culik tapi sampean tak kon nganu. Apa wis nganu tak kon dadi ngono-ngono gelem. Tak kei nggone kandang sapi, gelem. Wiro sapi ra? Ero. Wiro wedhus ra? Ero. Sebabnya apa wedhus kaya ambune kok ora enak? Ayo sebabnya ya apa? emang takdire ngono. Ya kewan ambune ora enak. Ora menggunakan aki. Mergo dhek rong adus. Dudu. Mergo ora parfuman. Salah. Sebabnya apa wedhus kae kok ambune ora enak? Terus Mergo keleke papat. Wong keleke loro iki ora enak kok nek ngono papat. tapi lo wedhus lo keleke lo. Sampeyan apa tau ngambu kelek wedhus? Papat yo Mbah yo. Kelekku mangioknya. Gah, aku aluk iki ae yo anti corona. Aduh Dek, wis ki corona yo iki komunitas rondo nasional. Yo Mah yo. Dek iki kan iki tembang mumpung ora ana pamundutan wis mardika wae. Nggih. Mardika wae ning aku njaluk sadurunge nembang nganggo bawa dhisik kanggo mamerne swara ana ing guru-guru Bapak Ibu guru Dwija mapan ana ing SMP Negeri 1 Pacet. Nggih. Yo ngaturi napa? Menapa? Dik Nggih. salindri. Aku salindro. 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 Ya Tak wis genti kok. sekarang. Kuwi ae Mas. Mangga napa? Caping gunung mawon. Jenggleng. Jembeng. Jenggleng. Jenggleng aja. Awas ya. Tapi gunung lho ya. Nggih. Ya. Sabira? Oh iya. Saben bengi nyawa Loh, Mas, aku kurang mencolot. Walah. Enten ono aku pas mencolot. Kowe ku piye? Apik ya? Men. Deloken to ya Allah. Kendange karo awake gedinan kendange. Iya apa ora? Kedange piye? Kowe nek diamuk yange. Yange sapa yange? Oh. Apa lo gene tiga histori? Makan durian guys ngono. Dudu duran. Cempedak kok. Ya lu wong ngono to, mesra karo pasangane. Ya lu wong cah neme ngono ya ora apa-apa ya, Dek ya. Aku ora Mesra karo pacare lho sampeyan karo. Mesra piye wong aku mbiyen iki grup yokan kok. Iki nggih mesra lho karo nganu Karo wanitane. Wanitane tapi pitik. Kowe ngomenyek iki sedih. Iya. Tak kira mesra karo mleyot. Suwun Mas. Ya. Yen mamajang mong nganggo janur kuning. Walah ngentut malah. Mas. Apik ya ora kek. Apik wong nek wong nonton kok. Kek nyapa lho madhep rene. Ndi lho. Kabeh lho. Ah mergo sing tontonane. Tontonane kene kok. Oh iya. Tapi anek sing madhep rono
lebar di belakang. Oh iya, layar lebar. Karena di depan gak kamot. Nggih. Enggak muat. Gak muat, matur suwun partisipasinya warga Pace Kulon. Amin. Monggo. Iki uga mau antuk kabar saka Disparpo Rabut sing diwakili lumantar pepundhenku Pak Bisa. Ya kuwi perwakilan saka Nganjuk. Oh ya. Iki Raka-Raki iki berhasil menjadi wakil 2 Raka Jawa Timur 2020. Oh ngono. Iki entuk kabar lumantar WhatsApp. Oh ya. Ya ki Kang Mas Elvan. Oh, iki Kang Mas Nganjuk angkatan 2015. Oh ya. Iki wis berhasil menjadi wakil 2 Raka ning Jawa Timur, tingkat provinsi. Tahun 2020 hebat luar biasa. Dasare ya patut dibanggakan. Ora mung pemuda-pemuda ning Kabupaten Nganjuk, ning dasare Kabupaten Nganjuk dhewe iki ya wis mulai terangkat wis mulai terangkat. Baik dari sektor pembangunan, baik dari sektor pariwisata, ya iki wis lumadi kanthi becik, lumadi kanthi apik. Oh ngono. Iki sing jenenge proses, terus step by step ya ning pasti. Oh ngono ya, Mak. Ya yang ngetokake dawuhmu ya muga-muga bisa memotivasi para pemuda-pemuda, para bocah nom-noman kang mapan ana ing Kabupaten Nganjuk supaya menggali potensi satemah bisa dadi pemuda sing berprestasi, bisa mengangkat nama Nganjuk supaya lebih maju dan berprestasi, maju dan bermartabat. Ya. Ya, ora usah dadak kesuwen, ya. Ora ngajak kancaku supaya ngancani awake dhewe ning panggung sapa? Sedulurku tuwa saka Blora Mas Lindro, supaya munggah ana ing pepanggungan ngancani aku. Ngono, supaya paring ular-ular, ya kuwi ana ing Ambal Warsa kang mapan ana ing SMP Negeri 1 Pace kene ulang tahun Mas. Monggo Mas Lindro iringane aja dipleroki bablaske praon. Oh ngono Mak. Ya, aja dipleroki. Monggo Mas Lindro minggah wonten ing pepanggungan. Ya.
Wilujeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Heeh. Wah, luar biasa. Nggih pun biasa di luar. Pripun pawartosipun? Alhamdulillah sehat pikantuk pangestunipun dulur-dulur warga masyarakat Pace. Babil khususon ibu guru sogo bapak kepala sekolah. Bapak Dr. Andes Maryanto. Weh, wis tepang. Lho sampun wong kula asli murid mriki kok. Loh. Ternyata Mas Lendro iki alumni dari SMP Negeri 1 Pace. Leres kula niki alumni Negeri 1 Pace. Ning kula pindah Blora gak kerasan teng mriki. Loh, sebabe apa? Omongno aja nganti iki mengko kriwikan dadi grojokan, gojekan dadi tangisan. Nggih, kula mboten kerasan teng SMP niki. Loh, iki padahal sekolah kene sekolah sing unggul lho, sekolah sing berbudi pekerti luhur mencetak para siswa hebat. Nek niku pun percaya sing ora kerasan niku sitok tok kula kok sing gawe aku ora kerasan ning kene. Sing gawe ora kerasan apa? Bu Wiwi. Bu Wiwi ngopo? Galake ra umum niku. Karo demite galak Bu Wiwi kula pindah niku. Bu Wiwi. Nggih. Lah kowe ora ngerti carane. Carane pripun? Nek Bu Wiwi galak iki omongo madula. Madul pripun? Madula karo wong kene nek digalaki karo Bu Wiwi. Anane galak mergo niki unjukane Bu Wiwi angger diwenehi teh ngoten niku tak ombe kula sik ngoten lho. Oh. Kula digalaki ning luar biasa lho. Ngono kuwi madula. Madula pripun? Maksudnya madul wong ngene kene sing warga kene warga SMP Negeri 1 Pace nek digalaki karo Bu Wiwi. Ngomong sinten? Pak Senen. Omong Pak Senen. Heeh, dadi mboten usah kula mboten usah. Kula pun mboten wedi kalih Bu Wiwi mergo kula duwe dekengan teng mriki. Dulur kok duwe dekengan. Nek enek apa-apa mesti madul ning wong kuwi. Madul duwe backingan. Siapakah dia? Pak Hari. Wonge gedhi brengosen kaya Janaka. Bolak-balik takok orange mangan belas kene. Sapa? Pak Hari. Bolak-balik Mas Lendro nggih balik mara neh. Pun dereng Pak Kim bolak-balik niku ning ora menehi. Aja ngono iki bagaimana Mas Lendro suasana pada malam hari ini? Pun kula mboten saged matur napa-napa. Gumun setahun jembleng serindeng. Ngeten iki lho sing gawe tolak ukur bangsa Indonesia adalah SMP Negeri 1 Pace. Wonten Laladan Kabupaten Nganjuk ingkang dipun pimpin panjenenganipun Pak Dr. Andes Maryanto. Kepala sekolah. Kepala sekolah. Iya. Atase Negeri 1 wayangan. Wayangan. Ning niki rada kemurahan lho Mbak Cangi. Loh, kok iso kemurahan? Kajate setunggal kok tasyakuran mengeti 50 tahun hari ulang tahun emas SMP Negeri 1 Pace. Betul. Sing kedua, ya, napa wau? Yang kedua adalah ya kuwi reuni. Reuni. Yang menjadi alumni. Lah niki rak kemurahan to, kajate loro kok didadekne sitok. Kudune paling enggak iku reuninan ya dhewe, sekolah ya dhewe. Apa iki ku awake dhewe bayarane dobel pripun? Oh iya, heeh. Dadi cocok. Wah, ya gathuk pripun Pak Hari jenengan seksinipun lho. Masaku kok. Ngaturke panuwun. Nggih, matur suwun kagem ibu-ibu, bapak-bapak ingkang ngasta wonten SMP Negeri 1 SMP Negeri 1 Pace. Pak Kepala Sekolah Pak Kepala Sekolah Pak Maryanto matur suwun Pak. Luar biasa. Pun jenengan paringi rejeki kula rendeng-rendeng. Ngene iki sesuk wetengku wis ora tak rimason neh Pak. Padahal ki usume sepi-sepi tanggapan. Lho, jenengan sepi to? Kula nyuwun sewu niki wau wonten Laladan Klaten Mas Bagong Darmono wayangan. Wayangan. Ki Bayu Aji wonten Bojonegoro wayangan. Wayangan. Kula tetep mriki. Lho, berarti ngeboti Pak Maryanto. Mboten ngeboti. Ngeboti SMP Negeri 1 Pace. Mboten. Lah ngopo kok sebabe milih ning kene? Wong ora dijak kono e. Ngajak kene. Jak iki meng kene tok. Oh, dadi ngendi sing ngejak? Sing ngejak mboten ya. Saking ngono Pak Maryanto ki ngesake karo sampeyan. Mas Lendro ki musime sepi tanggapan, ayo dijak kumpul melekan tirakatan bareng ning sekolah SMP Negeri 1 Pace. Niku rak wong ora ngerti kok nek kula niku tiyang berpengalaman, wong kula ni alumni mriki dados bisa menyesuaikan. Bagaimana seniman niku nek sepi ning duwe pemasukan. Lah, iki sing perlu dikaji lebih dalam, Mas. Lho, wong niku pripun? Dadi aja njagakne senimane. Malah ning bagaimana dapat mencari pemasukan di lain pekerjaan seni. Nggih nek kula
kula ngene iki mung nggih sampingan kula. Oh, seniman duwe dadekke sampingan. Ya nggih sampingan nggih nyambut gawe ning akeh winginane. Lho, maksude? Wong winginane nyuwun sewu. Kan sasi Februari sepi-sepine. Wah iya sepi-sepine. Dalang dagelan sinden prei. Prei kabeh. Kula panggah iso tuku motor NMAX. Lho, iki sing perlu di kaji lebih dalam. Wong liyane prei, liyane ora enek tanggapan. Kok sampean kok malah tuku motor NMAX iki rezeki kok ngendi? Lho carane no Mas. Carane piye? Wayah rendeng ben sore angger udan kula kecek terus ning ngarep omah. Dolan terus pokoke kula ngalor ngidul ben masuk angin. Terus Delalah kersane ngalah kula diwenehi lara. Lorone apa? Masuk angin kula. Loh. Masuk angin dikeroki jane mari moh kula wong dagelan lara kok trimo dikeroki ditukokne obat toko. Mboten kula. Lho, lah akalmu masuk angin sampean ngopo? Tak gawe ning gone puskesmas. Oh. Puskesmas BPJS gratis nomor 1 AC. Tanggaku kudu tilik. Bendina iku wong 3 wong 4 ninggali 50-50. Niliki ninggali 50-50. Jane dokter rong dina kon mulih aku Mo tak gawe 12 dina. 12 dina. Akhire entuk 12 dina mulih bar tanggaku do tilik tak total entuk 6.300.000. BPJS bikin pasien jadi sugih. Wow. Bayare ming 100 nomor 1. Pun kula delalah kok res-resen gang 3 dina res-resen. Maune ning gone puskesmas tak undakne. Tak gawe ning gone rumah sakit. Tanggaku tilik numpak bis, numpak truk, enek wong swidak bendina niku wong desa gedhe, seniman kacaku niliki yo ninggali 100, ninggali 50. Bar loro tak total untuk 26 yuta. Sakniki tak tukokno NMAX. Sampean pengen loro apa piye? Apik yo. Untuk NMAX lho, loro. Hah? Loro penak lho. Entuk dhuwit direwangi loro. Penak sing penting rak loro entuk dhuwit. Lah timbang dalang iki kowe diakali pakmu terus. Sik, maksudnya piye? Maksudnya? Lah kok ora piye? Maksudnya piye? Alah yo. Nyuwun sewu ya, nyuwun. Maksudnya piye to? Maksudnya jelasno to. Kamu bisa menggelar harus bisa menggulung, Pak. Leres iki kula omongane kula niku lah sampean iki Mas yo sewengi melek dok-dok trek-trek sikilku ngantek pegel gegrem dengken. Paling sesuk kowe rampung dikeki 650. Pun, leres mboten niku. Mulah loro wae prospek niku. Terus kula waten. Berarti pekerjaan utama loro. Loro. Seniman sampingan Loro. pekerjaan utama Loro. Kowe pengen loro ra, Dik? Gak loro. Kowe kok sakne men wajang to, Dik? Oh, wis loro to. Ayo gone rumah sakit ben ditiliki tanggamu. Kok gek kowe gak rukun karo tanggamu. Mangsaku. Ki tapi luar biasa, Mas. Iki sampean sowan ana ing SMP Negeri 1 Pace, iki kira sowan ning sekolahan. Sekolahan. Iki tegese temane pendidikan. Leres. Sampean kudu iso ana sesuatu sing mbok pamerne. Lho, wong kula niku nalika sekolahe kula SMP ngeten iki, IPA tak garap. Loh, IPA tak garap. Ilmu pengetahuan alam. IPA tak garap. IPA mbok garap. IPS tak IPS garap. ilmu pengetahuan sosial mbok garap. Tak garap. Heeh, terus wong IP kowe tak garap. Layan Mas Mudek iki nge-WA aku. Pripun? Karo Srendro ora tak bacoke ndase ngono. Maksude kula garap niki pekerjaane anake kula garap. Saniki nyuwun sewu Mbak. Iya, betul. Indonesia itu luar biasa sangat. Indonesia. Khususnya warga Nganjuk sakniki malah wonten wacana nyuwun sewu nggih. Nggih. Wonten wacana niku banyu iso dadi bensin. Banyu iso dadi bensin. Ha niku mboten mriki. Lah winginane kula nggih pun ngoten. Piye Mas? Banyu dadi bensin niku kula pun nglakoni. Loh, wis melakukan uji coba. Mumpun sak wulan wingi malah. Critakno Mas, critakno. Pamerno ning para warga masyarakat SMP Negeri 1 Pace. Nyuwun sewu lho, Pak Dr. Andes Marianto mboten ateges niku kula ngguroni panjenengan. S3 loh, S3 beliaunya S3. Ah kula niki Samsung mawon S10 mboten sombong lho kula. S10 niki. Lho kok malah berapa ya? Nyuwun sewu Pak Marianto nyadong buku ingkang kathah mboten ateges kula niki ngguroni panjenengan niki mboten ateges kula minteri kalih guru mriki niku mboten. Mboten. Niki bukti otentik bahwa kula niku winginane banyu iso dadi bensin. Carane piye Mas? Sampeyan niku bakulan banyu, kulaan banyu. Mek
dalah kok galon terus dol duwike nggo tuku bensin. Piye? Mek banyu. Banyu niku lho bakul banyu isi ulang niku. Iya. Sampean dol untuk duit ditukokne bensin. Iku banyu iso dadi bensin. Sik to, aku omongan karo kowe malah puwekok ngono ta aku. Banyu iso dadi bensin. Wong ya sampean iki pekok mboten? Ya ora janene ngomongan karo kok malah pekok. Ketok kok. Ketok apa? Ya ketok niku wau. Ya ora kok. Wong sampean iki nek nyoto-nyoto nyuwun sewu lho. Jenengan rak menika mahasiswa isi Surakarta. Padha-padha saking Solo. Lho, sampean. Kula guri RRI iki. Guri RRI ning ngene guyangan. Ditutup guyangan. Oh, lah RRI sing ngarep ditutup sing guri jek. Oh. Bar mriku kok. Bar mriku kula. Nyuwun sewu. Ya. Nek panjenengan nyoto-nyoto pinter, nyoto-nyoto hebat. Iya. Kula takoni nggih. Ya. Sik takon sing angel pisen, eman-eman utakku nek mikir. Oh, piye? Iya. Piye? Sampeyan roh kethek. Loh, ya rono. Sampeyan roh asu. Loh, rono. Asu karo kethek niku pinter ndi? Asu karo kethek ki pinter kethek. Lho, sampeyan apa tau sak bangku karo asu kok roh? Sampeyan ki kok apal apa sak bangku to sampeyan niki? Nggih, sekolahe sareng niku to jenengan. Balenono. Asu karo kethek niku pinter ndi? Asu karo kethek ki pinter kethek. Lho, sampeyan tau sak sekolahan karo asu niku? Saiki tak takoni. Nggih. Asu karo kethek pinter ndi? Ora roh, aku ora tau sak sekolahan kok. Sampeyan sing kancane ya apal kok. Karepku aku sak sekolahan karo kethek ngono to. Duka niku ora kantung jenengan no. Pirsa asu. Yo rono. Sebabe apa asu kae nek nguyuh kok sikile dijunjung sitok. Lho, ya itu wis kebiasaan